Tungan kembang nyapo. Lah apa? Arit iki lho penak. Dadi penak terus karo ngariti maratuwa ya ta bacoki cengele. Lho kabeh-kabeh mbok bacoki maratuwa dibacok cengele praya ora kabeh. Ora mesti kembang kene blangkon biasa kene urel to. Lah iki lho mesti ini gak seneng aku. Gak seneng aku ngono bolak-balik. Pural peril gak seneng aku. Neng ndi purale lho neng ndi? Ngarepe stadion apik. Pironan? Enek sing 150. Ngono ora gelem ngejak. Lah, ya krek saya nyeneni aku iki. Nah nek kula niku dugi nuwun sewu. Teko pipise wis cukup. Nguyuhe utawa pipise? Aja nganti biayaan nak nguyuh kuwi tok wis genah. Niki lho resep enggal niki. Aja nganti nguyuh madhep ngetan. Sebabe Cil kuwi muncule srengenge padha karo nguyuhi matahari mudi. Sik, iki tak bantah. Lah kok saged aku ngerti dhewe kowe ndepen nguyuh kok ya madhep ngetan. Lho, tapi kan tak enggok ning ngulon. Mosok nguyuh dienggokne lho. Tak campur selang. Iki tak tuwapuk nang kene batal. Ora entuk nguyuh madhep ngetan, jumudule bagas karo srengenge saka etan. Berarti bener bocah nguyuh madhep ngulon. Kuwi ya tak bantah ora enek aku ora tau madhep ngulon ki. Nguyuh madhep ngulon? Oh enggak oleh no. Sebabe awakmu salat madhep ning ndi? Kiblate ning kulon. Kulon kuwi padha karo nguyuhi kiblatmu dhewe, Mas. Ora. Aja no. Nek wis jare wis ditolehke ngidul. Toleh ning ento direm blogok. Wo, diri kasreho. Kuwi lah Ponorogo. Ponorogo. Jawa Tengah piye Jawa Tengah? Jawa Tengah. Statur ceklek nuwun direm iki. Oh, lah Jawa Barat Jawa beda, Tengah. Pak. Jawa Barat beda. Jawa Tengah Barat yo beda. Beda-beda to Pak ngonoan, Pak. Statur ceklek di statur naon direm nyai. Oh. Apik-apik ya termasuk enek to. Enek ya pedah motor ate koyo ngono lho. Iya, sesuk ae pariksa kowe. Sesuk tukuan ning Gen Sidoarjo kuwi penak. Surabaya pedah king suarane nek starter ceklek no. Cuk. Wis. Direm. Jangkrik ngono. Badan begal-begal pijet tonggone Sartini, badan rotok linu pijet tonggone Yungatmi. Yuk kita santai agar kita tidak tegang. Ya enak. Ya kowe tau roh letong ora? ya wis letongi kotoran sapi. Roh ora? Ya roh. Enak ora? Ya jelas gak enak. Oh berarti tau mbadok kowe. Kecil iki lho aku bareng katut-katutne kenek. Lah iya ta, wong aku ya ora ngerti rasane kaya apa malah awakmu tau mangan. Lah apa wis ro letong? Ya ro. Atos pempuk. Ya empuk. Berarti nek esuk gane mbok demeki. Mok muk nek iso. Saman tahu roh telak lincung, Bas. Aku urung tau roh. Oh, ya wis. Jangkrik dibalik gak kena Pak ngono, Pak. Lah teko aku ngono kuwi. Nah, tahu roh telak lincung. Urung tahu. Lah wis tahu. Roh. Mambu ora? Ya mambu. Lho, bar mbek demek terus bambu berarti. Jenengmu sapa cawatken? Kula. Heeh. Nami kula Brahma. Tau rapi porong? Napa? Wis tau rapi porong? Kula sik prawan dor-dor. Ampun bos, ampun bos. Niku telas ndas kekawan niku munang. Sing gak iso munyer ban apa? Lho, piye to bocah kita kon? Piye to ban? Takon Mobil melayu. Bane mubeng. Ha. Sing gak mubeng ban apa? Ya ban apa ya ora enek ya ban. Ah, ra iso. Lah wis gak mubeng. Ban serep. Lho, Montor kok kidul ngalor. Angine ning ndi? ning ban. Ning ban. Kuwi tenan lho ning ban tenan jajal lak bane gembos, pedamu ora iso banter, numpakmu gluk. Jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukurukuk. Ora enek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Ora enek. Kowe pitik pinter ya berarti. Ya ngerti to aku